Kula niku ngaji niku pegel rasane kesel. Sing kiai ngerti bahasa Arab kepingin nulisi kepokso ngomong jangkepe bahasa Arab hadis nggih napa mboten. Sing tiyang mboten paham bahasa Arab nggih kepingin diarteni cara Jawa. Kira-kira niku kesel napa mboten? Nen? Lah nggih kesel ganjarane gak pasti. Nggih napa mboten? Bayarane napa malih. Wis. Nggih tak kula niku wingi niku dibisi anak kula. Ya, dari mana? Pun ngerti kalau seke undangan. Kok dibisi? Ya, dapat amplop. Coba. Nen? Lah kula wara. Lah kok napa takon-takon amplop barang dibagi dong. Lah kita hati-hati niku. Kita kira-kira kiai niku ya napa? Enten kiai nrimo amplop tapi enten kiai amplop. Kita napa bedane kiai amplop ambek kiai nrimo amplop? Nen? Nek kiai nrimo amplop niku nggih pancen sak wajare sak pantese. Nggih napa mboten? Minangka khidmahe para murid-murite. Nggih napa mboten? Tapi mek kiai amplop niku benten. Mek kiai amplop niku napa? Di samping piyambakipun nrimo amplop, tapi amplope wau niku didilok, diitung. Kita mek wis diitung, itung-itung. Nggih napa mboten? Mek pun itung-itung mulai perhitungan. Nggih napa mboten? Nggih, mek diundang rono 100, mek rono 200. Melok endi? Rono. Niki lek gak ilok. Niki warning kanggo kiai sing gak nyambut gawe uripe liwat amplop ojo ngitung. Wis suweken lebokno bojo lungno. Mek sampai dihitung salah yai gak masalah, salah bener. Sing dadi masalah kuwatir gak kuat. Nggih napa mboten? Ben. Nggih. Ojo dadi kiai amplop. Dadi yo kiai asik nih. Oh alah rek, hati-hati. Pun nggih, terus pundi dawuhipun Kanjeng Nabi kala wau, sapa wae wong Islam. Nggih. Mek sampai gelem ndonga menyang ngersanipun Gusti Allah. Tapi siji syarate dongane gak isi dosa menyang Gusti Allah. Utawi teng sinten mawon. Nomor loro, dungane kala wau mboten wujud medhot sanak famili utawi nggawe permusuhan, persaingan nggih ta di antaranya. Niku bakal pasti diparingi dening Gusti Allah. Tapi di dalam praktek kenyataan peparing sangka ngersanipun Gusti Allah niku terus pundi melalui 3 konsep. Ingkang nomor setunggal diparingi langsung dening Gusti Allah. Ingkang nomor kalih mboten diparingi kelayan Gusti Allah. Tapi dipun simpen wonten ing akhirat besok undun. Ingkang nomor 3 diurupi karo Gusti Allah.
saking akehne dosamu, saking akeh salahmu, saking akeh gak isomu zikir madhep ibadah syukur menyang ngersaku, sakjane kon menghadapi sesuatu keburukan malapetaka ana ing donya iki, tapi tak slametno kon, penyuwunmu gak tak paringi, tak urupi kon slamet. Sampeyan pilih kan jaluk kontan, jaluk dipun simpen nang akhirat, apa sing nomor 3 jaluk sing diurupi diparingi slamet. Milih pundi? Kan? Nah, sampean mireng jawabane kanca-kanca. Telu-telune tak pilih. Nggih napa mboten? Hasil sing tak suwun ndadekno besok simpenan no akhirat, yo ndadekno slamet ana ing donya. Waduh. Saestu? Nen? Saestu? Kalau kayak praktek siji mawon dhisik. Kira-kira sampeyan mboten enten sing dipangan kali sampeyan wonten sing dipangan. Susahe karo syukure niku kira-kira niku temen pundi? Sing dikarepno gak hasil, nggih ta? Tentu ngersula, barang hasil mangan mawon, mboten usah gede-gede, mangan mawon, sakbadane mangan syukur menyang Gusti Allah. Kira-kira atine niku mantep pundi, susahe karo syukure. Wantem sisan wae. Nen? Ayo, nen? Lah mangkane gak iso soge. Nggih napa mboten? Mek sampe soge umek. Kita jawabane niku mboten ngeten. Mesti jawabane niku kados panjenenganipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam lama khuyira. Niku lho. Waktu Kanjeng Nabi niku milih dipun aturi dening Gusti Allah melalui malaikat Jibril. Kanjeng Nabi sampean dipun aturi dening Gusti Allah supados milih dados nabi ugi raja, dados nabi tapi dadi wong biasa. Milih pundi sampean? Kanjeng Nabi milih kula dadi nabi, dadi kaulanipun Allah, dadi wong biasa. Lah kok ngenten Kanjeng Nabi? Nggih, mek kula niku susah saged siba wonten ing ngersanipun Allah. Tapi mek kula niku seneng saged syukur dhateng ngersanipun Allah. Ngeten. Sampeyan dikon milih siji tok anyep. Nggih napa mboten? Mboten saged pun gawane wong empun. Pun nggih, ya napa milih pundi? Oke, non, milih pundi? Dadi kaulane Allah sing kemaruk. Nggih ta? Mustine kula kalih sampean niku ngeten jawabane niku. Nggih dinapak-napakno mboten weruh napa sing dadekno akhire akibate. Sing jelas sing kula pilih dhisik niku napa? Wong kenyataan kula kalih sampean niku akeh dosane, akeh salane menyang Gusti Allah. Apa maneh menyang sepadane kaulanipun Allah. Ojo maneh susah. Wong seneng ae sik durung iso temen kok menyang Gusti Allah. Akeh zikir ibadah sik durung iso tepak menyang ngersanipun Gusti Allah. Lah mek pun ngeten mesti kula kalih sampean cuma kepingin siji tok.
kepingin dadi wong sing genah, sing slamet. Mek sampean genah slamet, kabeh niku melok mungkin, melok. Nggih napa mboten? Melok, hasil gak hasil diwai rezeki batin karo Gusti Allah. Napa rezeki batin? Pinaringan jembar atine, pinaringan makrifat menyang Gusti Allah. Niki luwe larang. Tapi mek ukuran kula kali sampean niku bangsa zahir. Nggih ta? Sing disuwun niku ketok mata kenyataan, mboten kurangan rupek ana jerone atine. Nggih napa mboten? Tambah tomak, tambah takabur, tambah sibuk. Nggih napa mboten? Tambah ing dalem ibadah zikir menyang Gusti Allah dipaksa-paksakno, ditelek-telekno waktu sampai kudu dijanjek-janjekno. Wis kenemenen iki. Ayo niki kathah napa mboten? Niki lho, dijak zikir ibadah. Nggih ta? Sik ngenteni jadwal. Hati-hati niki. Pun kalau baleni malih, sing nomor 1, nomor 2 apa nomor 3? Oh, ngono 3. Oh, tak tuncek sisan. Ngono lho, sampean iki kudu weruh. Nggih ta? Ngeten iki kudu weruh. Kenek iki, kenek kabeh. Mek kenek iki gak tentu. Mek kenek kabeh mbarakno ngene, niku enten wong thariqah ngeten niku. Aja klayu. Keber zahir. Mek kenek sing nomor 3 kenek kenek kabeh kok. Nen? Coba, pon nggih, dadi napa? Merga ngeten sahabat matur dhateng Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, "Idzan naksuru," mek ngeten Kanjeng Nabi, kula badhe ngatah-ngataken donga dhateng ngersanipun Allah. Dipun jawab dening Gusti Kanjeng Nabi, "Allahu aktsar." Allah taala iku sing maha peparing sing luwih akeh. Ayo terserah. Ya aja cilik ati, ndonga tok balak-balik, gak ana wujude. Aja ngeten. Ayo ditingkatno terus sing kathah. Ben nggih, malah nggih ta. Sampeyan niku sampean pilih sakniki. Sampeyan mboten diparingi dening Gusti Allah tapi disenengi. Sampeyan diparingi tapi Gusti Allah niku mboten seneng. Milih pundi? Nen? Napa? Mesti jawabane nggih diparingi nggih disenengi. Sekolah niku kula niku seneng kali sampeyan niku, tapi rada mblenek. Nggih ta? Apa bae. Dia omongane wong gak karo penyakit. Nggih napa mboten? Mek wong niku weruh penyakite awake, ndelok teng kekurangane awake, aja maneh sing gak enak. Enak-enak mboten kepangan kok. Nggih napa mboten? Wong urip darah tinggi diwehi mbek. Nggih ta? Wong urip kolesterol diwehi napa niku panganan-panganan coklat, panganan-panganan keju. Senajan enak mergo wong ku weruh kekurangane awake dhewe mboten po. Nggih napa mboten? Sakala baleni malih gak diparingi. Nah niki lah, tapi disenengi. Diparingi tapi mergo mboten disenengi. Ya napa? Nen? Waduh, pun rada waras. Gitu. Mergo napa kula kok saged matur kaya ngeten? Wa fil hadis alladzi rawahu Imam Anas bin Malik an Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allah taala niku natih ndhawuhi dhateng malaikat Jibril. Jibril, dalem ya Allah. Napa? Apa sing bakal kon aturno? Ngoten. Dawuhipun malaikat Jibril, "Ya Rabb, abduka fulanun iqdi lahu hajatah
niku lho Gusti Allah. Niku wonten tiyang niku ya Allah nyuwun-nyuwun dhateng panjenengan estu ya Allah, panjenengan paringi ya Allah, panjenengan paringi. Napa dipun Gusti Allah? Jibril, da'u abdi fa inni uhibbu an asma'a sautah, wa fi riwayatin fa inni asma'a sautah. Wis ta Jibril, ojo melok-melok urusane kaulaku sing ndonga nyuwun menyang aku. Tinggalen. Ngene lho, tinggalen. Lho napa ya Allah? Aku ki seneng ngrungokno dongane menyang aku iku, seneng aku iku. Cek cintai aku. Wis aja kon dukung-dukung kaya ngono, wis aja. Kita, aku ki kenapa? Aku ki wis bebisi, aku wis saur manuk, ibarate ku karo kawulaku. Kono ndonga atine tak pareki, tambah ndonga tambah nangis, tambah parek menyang ngersaku. Wis omong-omongan aku, aja melok-melok kon. Saaken ya Allah, saaken kok. Gak ngono Jibril, menungsane durung kuat. Mek sampai kita paringi Jibril, gak ndonga maneh iki. Ngomong nggih napa mboten? 100. Nggih ta? Nggih ta? Lah kados pundi nggih? Mafhum mantuke niku napa waliane dawuh niku? Allah Ta'ala malah langsung dawuhi dateng malaikat Jibril. Jibril, napa ya Allah, dalem ya Allah, iki ana kawula kundunga njaluk macem-macem Jibril. Terus pundi ya Allah? Paringono. Turutono kabeh. Ala wong ndongane cuma ngeten tok ya Allah, wis pokoke paringono kabeh wis. Lah kok ngeten ya Allah, aku gak seneng ngrungokno suarane. Kapok. Wis dadi wali mek ngene kowe. Nen? Nggih ta? Iki lho. Dadi mek pun ngeten, terus pundi kula kalih sampean niku napa? Mboten enten napa-napa, cuma ayo katono, duduhno. Napa? Oleh kula kalih sampean niku napa? Fikir dhateng Gusti Allah, selalu langgeng oleh napa? Matur bebisik dhateng Gusti Allah. Mergo napa sampun jelas. Mek sampean mboten gadah sikep kaya ngeten. Memangi kula kali sampean niku nggak ada jaminan ta? Mek kula kali sampean niku pasti dipun turuti dening Gusti Allah. Mboten saged. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar ma kana lahumul khiyara. Allah Ta'ala niku sing dadekno, Allah Ta'ala niku sing milih napa ingkang dados kersanipun Gusti Allah. Kula kali sampean mboten gadah pemilih. Nggih napa mboten? Gak duwe. Pun lah mek sampai ngokso duwe pemilih, ayo dibalikno menyang pemilihipun Gusti Allah. Mbok sakniki kula takokno. Sampeyan kira-kira kepingin napa mboten diparingi pemilih sing bebas dening Gusti Allah? Nen? Nen? Kepingin apa mboten? Nen? Kepingin? Oh, ngeten nggih. Napa kok Gusti Allah niku mboten maringi kebebasan, mboten maringi kepastian napa-napa ingkang kawula panjenengan suwun niku nderek kersa kula lan panjenengan. Siji, mergo Gusti Allah niku welas
sayang dateng kula lan panjenengan. Nggih. Sifate wong sing sayang napa malih Gusti Allah tentu bakal maringi napa-napa ingkang langkung sae, ingkang dadosaken saenipun, ingkang dadosaken slamet mulyanipun wonten ing ngersanipun Allah. Kita gawe contoh, anak sampean loro watuk. Mokso-mokso anak sampean njaluk permen. Ing mongko sampean ngertos nek tak wehi permen anakku ki tambah nemen loro watuke. Sampean minangka wong tuwa sing welas maringi napa mboten maringi? Ngen? Mboten sampean dilok teng mriku sudut pandang niku. Bon ingkang nomor kalih napa angsalipun Allah Ta'ala niku mestikaken penyuwun kula lan panjenengan niku dipun tentukaken dening Gusti Allah. Nggih niku napa supaya kula kalih sampeyan niku napa tetep minangka ngayom teng hukum-hukum tetep dados kaulanipun Gusti Allah. Kita lah nek sampean kali kula niku mboten ngayom sak ngandhapipun hukumipun Gusti Allah, mergo wis kadung biasa keturutan karo Gusti Allah. Kira-kira donga kula kali sampean niku ndonga matur napa nuntut? Nen? Ayo saiki diparingi karo Gusti Allah nyuwun sepeda motor, diparingi sepeda motor. Nggih napa mboten? Meneh nyuwun motor, diparingi motor. Kan keturutan. Barang pun kapan-kapan niku nyuwun mboten keturutan. Kira-kira sampean niku nakokno